Iki lho yu hasil karyaku hari ini gawe es mambo sing bentuke unyu-unyu, rasane ya gurih creamy. Sapa ngerti kena didol poso yu. Nah, cara gawe niki ya gampang yu. Pertama siapno panci, terus suntek susu kental manis sak kaleng, susu evaporasi sak kaleng, gula 200 gram, bar ngono uyah sak pucuk sendok makan. Terus ditambahi banyu putih 3 liter, aja lali kalengi sisa susu evaporasi karo kental manis mang diocok-ocok ben resik. Bar ngono karo tak tambahi irisan nangka sing diirisi cilik-cilik ben gampang kok nek disuntek ning plastike. Nah bar diudek-udek rata ngene iki terus ditumpangno kompor, bar ngono digodhog. Terus sering-sering diaduk ben gak kelet ngisore. Lah nek wis sumop ngene iki, tambahi larutan tepung maizena 5 sendok makan sing dilarutno karo banyu. Nah diudek-udek sampai rata terus disuntekno ning adonan sing digodhog iki mang. Terus adonan iki mang dimasak neh sampai bener-bener umap ngene iki. Nek sumop ngene iki pateni kompore, diamno sampai adem yo yu, bar terus dibungkusi, ditekekne plastik sing saurunge wis ditopping. Nek pengen es mambo niki warna-warni ayu, dadi toppinge iso dikai glas rasa-rasa yo yu sesuai selera. Nah, untuk satu resep sing tak gawe iki dadi 60 biji es mambo dan iki siap masuk kulkas. Selamat mencoba yo yu, happy cooking.